nek sampun saged medharaken. Derek kita sing dateng Sabta Dharma kula pireng nek mastani enten bundelan rasa pitu napa cakra pitu ngoten. Mergi napa kawan? Nggih. Lah mergi nggih niku manungsa niki dumadi saka 7 unsur niki wau. Sing jaba sing dadi wadak saka sarine bumi geni banyu angin, sing jero kehidupan sing urip iku saka 3 unsur. Surya, Candra, Kartika. Lah mereka wonten tetembungan Trimurti niku. Urip tetelu niku manunggal dadi sawiji. Pun dugi mriki mawon mboten kula pacai sedanten mungkin mundhak. Nggih. Tapi kira-kira nggih sami. Mungkin apa saderenge manusa wujude apa niku? Wujude apa iku. Jane nggih mboten jorok niku, pancen jenenge niku, wujude niku. Nek tiyang sing dereng pono pamawase dianggap jorok. Lah terus sing diarani napa? Nggih, tapi senaosa terus pundi mawon kita saged ngaturi wawasan ingkang mastani napa nggih emperane dados mboten plus ngoten. Mergi napa nek teng mriku nembun manunggale 3 niku kan wujudane dereng manungsa, gatra mawon dereng. Diarani banyu dudu banyu, diarani getih dudu getih, diarani daging dudu daging lah niku. Anu. Mulane tentang sedulur jati niku wiwitane ngantos dugi mriku. Dumadine manungsa. Nek saged jawab niku nggih, saged jawab telur kali ayam niku dhisik pundi. Janjane nek kalih guyon-guyon maton jane penak niku. Telur kali ayam dhisik pundi, Mbah? Nah, telur itu telur napa? Nah, telur ayam berarti dhisik ayame. Kan kathah to telur ayam, tapi nek ayam telur kan mboten enten. Ayam telur mboten enten. Tapi mboten niku jawabane seneh niku niki wau lho. Ya bener saderenge rupa ayam kan rupa telur. Saderenge rupa telur rupane napa, wujude napa, jenenge napa niku. Niku sami mawon kalih dumadine manungsa. Lah teng ajaran kejawen penghayat niku sami. Arahe sami, muk tata carane mungkin lek ngarani ora padha. Mulane wong Jawa niku apike napa to? Penghayat sak Indonesia niku enten 193 ora ana sing rebut bener. Bener wekku, apik wekku. Mboten enten. Mulane mboten enten wong penghayat niku unjuk rasa pemerintah barang ora ana. Beras larang unjuk rasa, minyak larang unjuk rasa, mboten enten wong penghayat. Lombok larang unjuk rasa, mboten enten. Nah, rega-rega mundhak lah sakniki taun niki wekdal niki kan sami ngrembug ngoten niku. Apa-apa kok regane mundhak lah. Janjane pun ngerti jawabane. Kena napa mboten wani ngomong. Terus dek dalu niku kula ningali teng TV sing dirembug masalah korupsi. Pemberantasan korupsi.
pencegahan korupsi, pokoknya urusan korupsi, Pak. Dek dalu niku calon raja telu niki. Capres. Nah, enten sing takok kula, Mbah Arjo, kira-kira sok mben ki presidene sapa? Kula penak mawon nek jawab. Lah napa pikir angel-angel? Sapa-sapa ya wis ya presiden. Sing penting Indonesia iki pakeme tetep Pancasila. Aja diganti pakeme, aja dirubah. Sing ora iso nyambut gawe wonge kok pakeme sing dirubah. Mosok ana wayang iku misale lakone Mahabharata lho. Pedalangane sing ora pinter iku dalange kok mosok pakeme sing dirubah lak mboten to. Nah, Indonesia nggih ngoten. Sapa-sapa ya wis sing dadi presiden. Sing penting pakeme tetap Indonesia. Tetap NKRI. Tetap Bhinneka Tunggal Ika. Indonesia ini kitab Undang-Undang 45. Kitab Undang-Undang 1945 niku kitab Indonesia. Falsafahe, kejiwaane ya kudu Pancasila nek wong Indonesia. Wong Indonesia kok ora merjuangno Pancasila, orang mengembangkan Pancasila. Kok sing dikembangno wae wong asing lah, berarti bohong. Bohong niku. Nek cara biyen darani pengkhianat negara, pengkhianat bangsa. Nah, nek sakniki diarani napa? Napa sakniki diarani napa? Lah nggih padha mawon. Pembohong. Lah niku padha kalih nyolong to. Nek wong Indonesia ya kudu berjuang untuk kemajuan Indonesia. Wong Jawa urip ning Jawa kok sing diperjuangno asing. Kok gak nang aleh rono pisan. Nggih. Indonesia urip nang Indonesia ya dasare ya Indonesia, tata cara Indonesia. Senajan wong Indonesia nek urip nang asing ya kudu melok cara asing. Wong asing nek ning Indonesia ya kudu melok tata cara Indonesia lah, iku sing diarani iso manggon. Ngerti aku ki sapa, aku ki nondi, aku kudu piye. Wis to, kok presidene sapa-sapa ya wis. Sing penting pakeme tetep Pancasila. Jangan sampai dirubah, nek dirubah rusak. Walah niku perjuangane dek biyen direwangi kurban nyawa, jiwa, raga. Jiwa. Indonesia jiwane ya Pancasila. Panggilan jiwa. Sami mawon. Dadi santri niku sing dipanggil santri, diundang santri jiwane duduk ragane katut. Diundang Pak Kiai lah. Pak Kiai sing disebut Pak Kiai iki jiwane, dudu ragane. Dudu mergo sarunge anyar, klambine anyar, dudu niku. Dadi panggilan jiwa. Ana panggilan Raden. Nah, gelar Raden niku nggih panggilan jiwa. Raden niku mboten wong, mboten klambine. Ragane katut jiwane. Nek sakniki angel mboten enten tiyang ngraih gelar Raden. Wong Jawa malah ora ngerti Raden. Sing digoleki hahaha. Guyu hahaha. Napa gelar ha? Nek wong Jawa nggih Raden. Niku panggilan jiwa. Satrio, jiwa, kasatria, jiwa. Nah, manungsa niku
gadah tataran empat golongan niku wonten golongan kasatria niku jiwa, golongan sudra niku wong lemah. Lah jiwane sing dipanggil lemah, lemah pendidikane, lemah pengertiane, uga bisa lemah ekonomine, lemah tenagane. Nah, panggilan jiwa. Kasta wa isa golongane wong sugih. Nah, karena panggilan jiwa mergo wong sugih. Kasta kasatria golongan negarawan, panggilan jiwa. Jadi kasatria niku aparat negara, aparat pemerintah. Sing duwe gelar kasatria. Jadi ini jiwane jiwa negarawan. Lah nek dadi aparat negara jiwane ora jiwa negarawan ya duduk satria. Terus Brahmana itu ya jiwa. Kabrahmanan, Brahmana itu golongannya wong kerohanian. Nah iso malah sak ndure kasta kasatria. Presiden itu kastane kasatria. Lah sak ndure presiden apa? Nek jabatan gak ono, tapi Brahmana iki sak ndure presiden. Apa dadine? Penasehat presiden. Penasehat. Tapi nek wis dadi penasehat, dadi Brahmana kudu netral. Ora kena ewang-ewangan. Nek luput ya dikandakno luput, nek bener dikandakno bener. Iku jiwa Brahmana. Tapi duduk wong negarawan, mergo dudu aparat negara, dudu aparat pemerintah. Dados kita kedah ngertos. Mosok rek wong Jawa kok ora ngerti Jawane. Mulane aja ditinggal. Mundak kelangan. Mergo ora ana wong getun ana ning ngarep. Getun iku ana mburi. Mulane monggo nek sinau sing tenanan. Mergi napa? Kita manungsa niku nek percaya benjang bakal bali. Mula-mulanira. Bali nyang asale. Nek ngerti dalane. Nek ora ngerti dalane arep bali nyang ndi? Untung ora kesasar. Mergi tiang tinggal donya niku pun boten dereng lepas niku, tasik proses malih. Mboten kok tinggal dunia terus bali nek pangkuane Gusti Allah kok penak tenan. Prosesnya kathah niku. Nggih. Ibarate ninggal dunia, ninggal jana loka teng indra loka, teng alam kasukman. Teng alam kasukman niku kalih teng Jawa, teng dunia meh padha. Teng alam kasukman teng mriku nggih tasik enten nafsu, tasik. Napa nek tiyang pejah niku mboten gadah nafsu tasik. Mboten namung wong urip nang donya mawon sing gadah nafsu. Teng alam kasukman, teng akhirat niku tasik enten nafsu. Nek teng donya niku jarine nafsune papat. Tapi nek pun tinggal donya ragane pun mboten raga wadak tapi raga sukma. Badan sukma niku nafsune ringkes dados kalih. Antaranipun nafsu sing positif lan negatif. Mulane senasa pun tinggal donya teng mriku
Ijek ana wong perang, ijek ana wong gelut, ana wong susah, ana wong seneng. Nek sing tasik teng donya nggih mboten semerep, ajeng nyemerepi napa niku mboten saged dipandang netra walaka. Teng akhirat napa teng alam kasukman tasih enten nafsu positif lan negatif. Lah nek teng mriku nek pun saged nglepas nafsu sing negatif, kantun nafsu sing positif. Alame gantos malih munggah teng ari loka. Barna indra loka teng ari loka. Ari loka niku pada umume nek tiyang kathah diarani swarga. Swargane tapi swargane manungsa niku tasik wonten lambarane nafsu. Tasik teng mriku tasik enten napa-napa, kudu arep napa-napa. Tapi teng alam kasukman, teng swarga mlane tasih enten saged mandhap lewat mimpi, lewat meditasi saged dipanggi. Lah wekdal-wekdal punika percaya monggo, mboten percaya monggo. Sipatipun mboten wonten paksaan. Wedal sak mangke para arwah leluhur ingkang wonten kasukman menika enten swarga menika sampun kathah sing mandhap teng Madyapada malih golek nggon. Iki ndi? Satriyane ndi sing kira-kira bakal dadi jagone bangsa? Nah niki matur singgon nggih ngoten. Purun manggon nek nggone apik, resik. Percaya monggo, mboten percaya monggo. Iki wong Jawa sing berjuang kanggo Jawa sing endi? Tumurun saking kayangan. Pama wayang dewa tumurun ing Madyapada. Golek wadah sing jiwa kasatriya. Dari enten sebutan satriya pindingit. Satriya wis metu kepingitan. Satriya niku mboten figur 1-2 orang, Pak. Kabeh sak negara, sak Jawa, sak tanah Jawa. Nek satriya tanah Jawa ya sak tanah Jawa. Endi engko? Wong Jawa sing berjuang kanggo Jawa. Wong Indonesia sing berjuang kanggo Indonesia. Roh-roh leluhur iki pun mulai tumurun ning Madyapada, golek wadah sing resik. Nah niku mungkin sing nyembuh dadi semangate para satriya tanah Jawa. Tadi daya kekuatan gaib. Nek sipate raga mawon gadah napa? Nek gaibe metu turu gletak. Film niku daya gaibe pun medal. Karek ragane sing gumlundung, sing tunggu napa? Karek si urip. Urip namung uripe raga. Senes uripe Trimurti niku mau wae. Maka sing uripe gaib medal. Cara kasarane diarani roh medal. Medal saking raga wadak ngagem raga sukma. Nek tiyang dek biyen ngarani raga sukma blasane nggih. Roh si urip medal ngagem raga sukma. Dah, mulane tiyang tilem nika ditakoni gak iso semaur merga sukma diagem roh
Lah menika saged diwastani sing mastani sukma sejati. Enten sing mastani sukma langgeng, monggo. Nek nyuwara sukma pangandikan, kuwi sedaya manusa sukmane pangandikan kebuka. Nek sukmane pangandikan ora kebuka, dadine bisu. Niku. Lah niki miradati sing niki sing ewet. Nambani wong bisu niki angel. Mergo prosesnya apa? Proses kasukman. Proses kejiwaan. Ditambani medis nggih mboten saged. Nah, mulane niku monggo para kadang-kadang dateng pundi kemawon. Para kadang penghayat kepercayaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa kawruhe napa mawon, penghayate paguyubane napa mawon. Monggo ditetepaken, dikuataken, saling bau membau, ben kuat. Mergo niki mpun do manggihi, mpun do madosi. Nek wis ketemu ya dirasuk wae dhewe kok. Pun monggo sing cocok ngangge pundi. Kula mboten ngongkon, mboten njaluk sampean belajar kejawen kudu awor aku mboten. Malah teng SS niki mboten langsal aja. Tapi nggih mboten langsal nolak. Dadi nek melok sinau kudu krana karepe dhewe, aja sampai ana rasa kepeksa. Nggih, para kadang-kadang para bapak, para ibu wonten ing pundi kemawon papanipun, monggo anggen kita menghayati tentang bertuhan niku sing saestu-estu. Sinau niki kan sinau bertuhan no nggih. Dadi wong bertuhan niku kan tidak harus di dalam kamar. Tidak harus di dalam rumah, mboten. Malah nek wonten papan panggenanipun situasi terang benerang langkung prayogi teng Jawi malah. Saya teng Jawi katimbang teng lebete griya. Dados papan luas tanpa atap, tanpa dinding. Niku malah sae kangge meditasi, kangge bersemedi. Rumiyin para leluhur kita ngaten, nek meditasi napa mangsa semedi mboten kok teng jero kamar. Malah rumiyin dereng wonten bangunan napa-napa. Wis pokoke ana watu jegungguk gedhe tinggone pinggire. Supaya napa? Golek tentrem suasana. Nggon papan sing suasanane segar. Enten kayu gedhe wis nok ngisore kono ae. Nah sakniki malah api-apian gedung nih. Gedungnya api-apian tapi jerone ora sambung. Tadi bertuhan itu tidak harus di dalam rumah, malah lebih baik di luar rumah. Keadaan lepas pengaruh nopo tengah lapangan, nopo sing penting mboten dingertosi tiyang sanes ngono. Syukur-syukur nek daleme tasik liar wonten pager mubeng, sak njurine pager, sak jabane omah. Wah, aman. Terus para kadang dateng pundi kemawon, monggo kita sareng-sareng mujudaken sesanggeman ha memayu rahayune Bahwana.
Hamemayu rahayune Bahwana. Apa sing ana alam, ana jagat iki dislametke kabeh. Kersane napa? Kersane adoh saka tumindak culika. Adoh saka tumindak culika. Sinaketa ing karaharjan supados kita saged ayem, tentrem lahir terus ing batin. Mpun to, keyakinane bertuhan ngangge cara napa mawon, napa cara kepercayaan, napa cara agama, sing penting mboten sampai ganggu liyan. Ya ganggu swara, ya ganggu rupa. Nggih. Nah, tiyang sing tasik seneng unggul-unggulan, banter-banteran swara niku dereng dewasa. Umpama manungsa no lagi bocah nom, polahe cek akeh, suarane cek banter, urung iso ndiluk. Ya ndiluk, tapi urung iso tenanan. Ndiluk mripate cek nglirik mendhuwur. Jadi kita bertuhan tidak harus keras-kerasan suara dan tidak harus baik-baikan rupa, baik-baikan rumah. Nah, syukur bisa punya rumah baik, gedung yang bagus, ya malah bagus kalau bisa. Karena orang bertuhan itu ciri-cirinya satu, yang jelas tidak akan melakukan kesalahan dengan sengaja. Itu ciri-ciri orang yang berketuhanan. Tidak akan melakukan kesalahan dengan sengaja. Tidak akan melakukan mengganggu ketentraman orang lain. Mulane Indonesia niku kathah wong korupsi mergo wonge ora berketuhanan. Paling-paling ya lagi beragama wae, durung berketuhanan. Nek wis berketuhanan ora mungkin ana wong korupsi. Iku lagi beragama. Mbuh agamane apa? Wong dadi jabatan ya disumpah, diungkul-ungkuli kitab. Ya kok gak mandi lho. Korupsi kok gak langsung mati. Itu kan sudah dipercaya. Nah, itulah buktinya orang yang tidak berketuhanan. Makanya jangan meremehkan miliknya sendiri toh, orang itu. Kalau dipikir coba toh, kita ini orang Jawa, orang Indonesia, kenapa nggak pernah bangga dengan miliknya sendiri loh? Nggak pernah puas dengan miliknya sendiri. Kok yang produk asing terus yang dibangga-banggakan nih? Boleh belajar tentang ilmu teknologi, boleh, tapi jati diri jangan sampai hilang. Jati diri. Manusia kalau sudah kehilangan jati diri berarti nggak punya jati diri. Kalau nggak punya jati diri berarti nggak punya harga diri. Dibodohi terus. Kok gak bosen dibodohi wong asing yahno yahene. Nggih. Saiki wis wayahe Jawa bali Jawa. Nusantara kembali jaya. Sudah waktunya berjaya. Nggih. Wis wayahe
Aja temen-temen nek dadi wong bodho. Aja terus-terusno nek dadi wong bodho. Apa gak bosen iki? Bodho terus dibodoni wong asing terus. Hati-hati. Wong Indonesia nek ora berjuang untuk Indonesia berarti orang itu tidak berketuhanan. Jelas itu. Orang Indonesia kok menguntungkan orang asing, tidak menguntungkan negerinya sendiri. Itu orangnya belum berketuhanan, belum. Baru beragama. Kalau beragama anak kecil-kecil bisa krasa apa ora to? Wong Jawa iki, wong Indonesia digiring bendino diarahno nang asing. Wong Jawa lho digiring ya liwat pengeras, liwat apa wae, nok TV ya liwat sinetron diarahno nang Arab. Krasa apa ora? Nggih ta? Jajal sinetron film tengah TV niku wis hebat kaya apa ijek kalah kalau tasbih. Pusakane kerise muandi kalah mek tasbih. Niku lek dunia sinetron. Lah itulah janjane napa to? Dibodoni. Sampai wong mati 3 level tulisan Arab. Mosok nek gak Arab Gusti Allah gak ngerti. Ngerti nggih? Gusti Allah niku Maha tahu, Maha adil, Maha mendengar, Maha murah, Maha kasih. Enggak ada Tuhan itu Maha jahat, enggak ada. Kowe nek gak gelem melok cara Arab besok dicemplung nang neraka. Mosok Tuhan kok sejahat itu? Mboten to? Gusti Allah ngerti cara Jawa, ngerti. Asal ayo teman-teman oleh bertuhan. Janjane ya padha wae. Cina, Londo, Jepang, Arab, Negro, wis padha wae manusia. Di hadapan Tuhan manusia itu sama, tidak ada yang istimewa. Yang mengistimewakan manusia itu ya hanya manusianya sendiri. Wis to duwe gelar apa wae ning donya besok nek wis ning ngastane Gusti Allah, ning ngarsane Gusti Allah padha wae. Padha wae. Kabeh ngunduh tandurane dhewe-dhewe. Ngunduh tandurane dhewe-dhewe. Sapa sing nyilih ya bakal balekno. Sing utang ya nyaur, sing tuku ya bayar. Sing mek buruh ya ngopahi. Adine duwe hak lan kewajiban sing padha. Tapi nggih enten unen-unen. Gusti Allah ora bakal ngerubah nasibe manungsa. Nek manungsane dhewe ora budidaya ngrubah nasibe dhewe. Bener niku. Bener. Lah nek ngono Allah ku apa? Ayo, Allah ku apa? Sapa? Piye? Nang endi? Wae sapa? Monggo dipadosi kiambak-kiambak. Niki mboten kula jawab teng lab niku. Penaan ngundakan nek kula jawab. Lak mboten sinau mungkin. Gusti Allah ora arep ngrubah nasibe manusa nek gak manusane budidaya ngrubah nasibe dhewe. Aja kok dadi wong melarat iku takdir. Gusti Allah kok nakdirno wong melarat. Nek ngono lak sing salah Gusti Allah nek wong melarat. Boten. Pamulane sinau ben ngerti. Nek wis ngerti belajar ben iso. Nek wis iso nang penghayatan secara resmi. Wong urip iku lho sing digoleki apa? Sing dibutuhne apa?
Sing digoleki apa? Golek niki mergo butuh. Butuh nek wis oleh, ape tinggo apa? Butuh apa? Butuh dadi wong apik. Butuh dadi wong sekti. Butuh dadi wong sugih. Nek wis sugih arep tinggo apa? Tinggo pola akeh. Tak boten to? Ayo. Goleki dhewe-dhewe, batin dhewe-dhewe. Sing dibutuhne apa? Mergo golek-golek wong golek apa sing digoleki? Mergo butuh. Nek wis butuh, nek wis ketemu, nek wis duwe arep dienggo apa? Sing dibutuhke apa? Awak dhewe belajar bertuhan, belajar luwih parek karo Allah. Nek wis parek apa butuhe? Mesti ana. Berjuang mesti ana pamriye, ora ana pamriye ora berjuang. Pamriye napa wong berjuang? Pengen merdeka. Merdeka ora mung lahir tok. Ya merdeka lahir, ya merdeka batin. Nek gak pengen merdeka ya ojo berjuang. Nek mau berjuang ya ojo arep-arep merdeka. Nah, sing diarani merdeka lahir batin niku terus pundi? Monggo digalih piyambak. Merdeka niku kan bebas, tapi terarah. Mboten bebas ngawur. Tupeh merdeka bebas, wah numpak sepeda karo ngadeg ya wis sak karepe dhewe lah. Maka teng mriki, Pak, kula gathukaken kalih angka niki wau. 1 sampai 9. Sadurunge 1 0. Bar 0 lagi ana 1. 1 nek urip dhewe 1 urip dhewean sak karepmu gak ana sing menging. Mergo urung duwe batur. Apa duwe kaya dintekno dhewe? Apa arep nyambut gawe apa? Wis sak karepe dhewe, lagi 1. Tapi nek wis wong loro, berarti wis kudu nganggo benere wong loro. Nek ijen nganggo benere dhewe bener. Wong loro dipan. Nek wong loro yo nganggo benere wong loro. 3 wis ana butuhe, ana anak. Wis wong 3 ya kudu nganggo benere wong 3 iki. Wis duwe anak ora nganggo benere wong 3, nganggo benere dhewe wong loro. Anake ya gak ono sing ngopeni. Moko dhewe seneng-seneng dhewe wong loro. Ani sampai sak teruse. Nah, manungsa niku enten 9 tataran niku wau. 9 keturunan. Anak, putu, buyut, canggah, wareng, udek-udek, gantung siwur, tebok bosok, galih asem. 9. 10 0 malih. Lane awak dhewe kuwi duwe keturunan, duwe hak nyuwuna pangapura ya senajan gak roh jenenge wis ora ngopeni, ora roh jaman saiki. Sampai turun 9. Nek bisa nek njaluk pangapura disuwuna. Jumlah sange keturunan saiki buyute wae akeh sing gak ngerti kok. Nek simbah jak akeh ngerti, buyute akeh sing ora ngerti, apa meneh canggah. Nah, niki wae. Padahal manusia ana 9 keturunan. Wiwit anak sampai galih asem. Mulane wong Jawa wong kuno nika nek ngomong ngeten niku. Aku ki ora pinter. Paribasane rembukan klungsu-klungsu nek melok udu ngoten niku. Klungsu klingsi sine asem niku, Pak. Galih asem. Sampai sak wonten.
urun rembug klungsu nek melok udu. Tegese teng mriku niku lenggahe. Nggih, makaten kala wau wonten pitakenan apa mboten? Kula tenggo sawetawis. Nek mboten wonten pitakenan nggih sampun. Kula cekapi semanten anggen kula matur. Anggen kula matur bilih wonten kekiranganipun. Napa langkung kurang duga jer kawula titah samantah manungsa walaka tetep kanggenan kekurangan. Jer sedaya kala wau mboten kula sengaja, sedaya kekirangan, sedaya kelepatan kawula nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Jer asesanti Sura Sudira Jayaning Kangrat Siya Brasta tekaping olah Darmastuti. Sura Dira Jayaning Rat lebur dene pangestuti. Becik ketitik ala ketara sapa kang bibiti ala ya ing kono wahyune sirna. Sirna larut topas tapis tanpa tilas tanpa sesa. Sapa kang sedya ala muga-muga dadi becik. Lan sapa kang sedya becik muga-muga dadi warga, dadi sedulur. Awit dayane sedulur sejati keparengi Gusti Kang Maha Suci